Hai Prahato Google Hai nalika perang ing Alenggo Ballottontrawanara sing dipimpin dening Rawijaya gempurna Alengngka dasa muka munggah ing KAYANGAN sak perlu ketemumuka kangne ya iku tannopati kang ceculuk narata kuwera tanopatih diweneh tang jawab saka bathara guru, jaga kembang pusaka sing arane sekar dewawarna kembang pusaka iku tadi kunci kekalahane bangsa wanara sing nyengguyu rama wijaya pati ora gelemenehake kembang pusaka marang dosoko perang antarane doa muka lan kuro ora bisa diselai sainggga kembang pusaka bisa direbut denning doso muku ku bisa nemmong nyaut kewan ing kembang busoko kewan iku ikujudte kumbang sak nalika banjur malih rupa Diwanoro kang aran Kapi pramujaba sawwise mudhun ing jagat Kapi pramujabahu nywun pakistum Mang Romo Wijaya Supaya bisa ngrebut kembang pusaka saka dosong. asto sindiwene tugas Joko Sekartiwretno dening Dosomuko piso disirep dening Kapi Pramujapa sawise prahasta tangi banjur paring palapuran marang Dosomuko sabanjure Dosomuko nesu gedhe prahsto ngamuk ing peperangan muyak kembang pusoko. Anilo sing ngadepi prahasto ugo nganti kualahan. Anilo banjur melayu ing pinggir kudo. Anilo uruh tugu ing tengah dalan. Tugu di bedol banjur kanggo ngepruk prahasto. saanaliko prahasto praloyo. toko malih dadi Indradi wiwit Iku Indradi uwal saka paukumati